Kayak aku mengelengke nggo mas-mas, nggo mbak-mbak sing wingi wis do lulus jalur giveaway saka corona. Ora lah nek do bejijat, kakean peting sing diapuranmu ngerti apa ora? Ana nek begengge melu konvoy kumpul kono kumpul kene cipika-cipiki corat-coret ya to. Diapuranmu engko kena corona ae lho ijazahmu kirim lewat PDF ngerti apa ora? Mbok yo ngelingi sudah semakin tua, semakin dewasa, raimu lho boros, tumbuh kumis, tumbuh jenggot ngalah-ngalahi pakmu ngerti apa ora wae. Wong wis diomongi jek usum corona. Ngene iki engko nek diomongi ana sing ora trimo. Wong bagus bebas to ya dan wong wae pendekar kok matamu iki rokok wae sing wis ana larangane wae tetep utuh trimo corona wong anyaran. Ngene ya, mikremi tak omongi. Meh kowe ngaku mantan bonek, mantan dejek, mantan senek, mantan geng yakuza. Corona lo ra respect beda puranmu ngerti ora? Diuntal-diuntal dadal duel kowe ngerti ora? Step-step tak omongi. Wong wis dihimbau ora lah tek gawe kegiatan sing mengumpulkan banyak masyarakat kok jek angel ae. Hawane kok marai wong nguntal kanebo ngerti ora wae? Prek, duduh.